dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin, Nduk. Muga-muga pandongamu kuwi diijabahi dening Gusti Kang Nyipta jagat. Mas Fahrul, Mbak Feni ora mung dadi bojo ning dadi ya jodoh, Nger. Apa ana bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi kala mangsane iso pegatan iso pisahan. Ning nek wis dadi jodoh, kuwi ora ana kang bisa misahke mung kejaba maut kok, Nduk. Amin. Ya rabbal alamin. Nger, dawuh. Iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Kades, Bapak Haji Tony Riyadi Esa kang wis paring idi palilah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar pahargyan ora mung bengi iki. Oh ngono ya. Wingi bengi orkes Melayu utawa dangdut. Oh nggih. Awan mau uyon-uyon utawa kelenengan dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing tinimbalan sowan ana dalem kene. Nggih. Matur nuwun Yoyong dene ketua panitia Bapak Sukanto oleh ngopeni para kanca pengrawit wis ora kira-kira. Tenan kok, Nger. Wis iki para pengrawit iki diuja saupamane. Wis dadi unen-unen to. Ya to, seniman ki yang mulya ya kaya raja, ning nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kae awake dhewe arep munggah panggung, wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diokehi ora apa-apa. Heeh, cedhak kali kok. Nggih. Mula, Nger, iki gandeng ujupe kuwi tasakuran mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene. Monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora mung aku karo kowe klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa Mas Yudha? Mas Yudha CS. Ya, diaturi pinarak ana kiwa kothek dipethuk prau layar. Monggo tak derekke. Monggo saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Yudha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keraswetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan